Kalau Dok. rasa-rasa yang tak bayangke ngono. Apa Mas? Mbak Depi iki saka ngiringan pancene paribasane umpama wuwuhan ngono buah anu lho. Apa? Buah pir nggih. Buah pir. Buah pir ki sing rupane ungu lho, Nduk. Lho, kok enek ungu to Mas? Ora enek lho buah pir ki. Keterong. Pir rondo. Buah pir ki iso mendat-mendut malah. Ya Allah. Bocah kok iso blondot ngono ya. Kok ya apa to Mas? Blondot ki tomat Jawa. Oh alah. Yo kenana lho. Mangga. Urip ana kutha gedhe Masjid
Resideman ilangi kembang kendang kalung. Iya toh, gelang kalung. Gelang kalung sampun ya toh. Mangun Nggih. saking Mas Bowo sampun. Sampun.